Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi ja'ala Ramadan syahra syam lil mu'minin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du, hadratil afadil wal masyayikh, sadatil ulama al aizza wa julasal kurama, para alim, para kiai, para ibu nyai, para ustadz ustadzah, utaminipun pengurus masjid baik jajaran takmir maupun nandir dan pengurus wisata rohani sedaya ingkang kau tandimi keranten wonten panitia sing gelem obyak-obyak, gelem obah-obah ngopeni agamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asal isih ana wong sing gelem obah-obah, Mbah, insyaallah Islam semakin hari semakin besar. Tapi namu amin amin tok, ora ana sing obah-obah. Ora ana sing obyak-obyak, ora ana sing gelem apa urip-urip nerusno perjuangane wong kuno-kuno ya mau oman amin tok. Nggih. Nggih. Piye-piye kudu dielingno. Terus senajan wis apal kudu dielingno gen ora ilang. Allahumma amin. Umpamane dawuh Nabi man goda litolabil ilmi, man sapane wong goda kang isuk-isukan sapa wong litolabil ilmi krana golek ngelmu. Ana wong esuk-esuk kok golek ngelmu, salat alaihil malaikah, mongko ndongakno macem-macem dungane, ana sing istighfar, ana sing njalukno rahmat, ana sing njalukno maghfirah, ana sing njalukno panjang umur. Malaikat-malaikat niku berbondong-bondong ndongakno karo wong sing golek ngelmu kabeh dan semua kitab. Ana sing khatal khut fil bahri, sehingga iwak-iwak ning segara. Ana sing nganggo hadis hatal hitan fi bukhuriha, sampai ikan-ikan di lautan. Nun sewu niki kula mbakas malaikat tok niku ndongakno wong-wong sing ngaji. Kula mendhet sing man goda li tolabil ilmi, sing sapa wonge esuk-esuk lunga ngaji. Esok lho niku Mbah, masyaallah. Man goda, man sapane wong goda kang esuk-esukan sapa wong litolabil ilmi krana golek ngelmu. Golek ngelmu tengok-tengok paham ra paham, paham ora paham, cek ngantuk cek ora ngantuk. Salat alaihil malaikatu, mongko ndongakno alaihi ngatasi wong ngaji sapa al malaikatu para malaikat. Njajal wa burikalahu lan den barokai sapa lahu man fi maisati ing dalem pangupa jiwane. Cara basa umume uripe selalu barokah.
Oh, ya ora usah amin, sing penting ngajine istiqomah. Bar amin terus gak ngaji padha ae. Nggih to. Wa burika lahu iki binak majul niki cara santri. Lahu jar majul diterkib apa mlaibul fa'il, Mbah. Lan den barokah wong mau. Hidupnya selalu barokah mergo esok-esok ngaji. Alhamdulillah mulane esok istiqomah Allahumma. Lah iki lagi amin kowe. Muga-muga istiqomah, syukur ambek tengok-tengok kok muni ngene. Ya Allah, kula nyuwun saged ngaji kanthi istiqomah. Yo matur dhewe karo bose kok karo aku. Karo Gusti Allah. Ya Allah, kula nyuwun benjang yen pejah husnul khotimah. Allahumma sholli ala Muhammad Rasulillah. Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim habibillah. Rodok pengalaman. Tak kenekno kok leren ku pengalaman. Iki khusus wong nabuh terbang ngeten iki. Lo ngaji yo ndelok-ndelok kono terbang tak kon nabuh kok. Nek ora ono yo ora. Ngoten to nggih? Wong iki ngene iki ngelmu. Ngelmu kanggo wong nabuh. Aja bojo mbok kenekno aja. Bojo patun. Wedok kok ngomong ae terus kowe Bu saru. Ngelmu, Pak. Wis ora ana tandingane ngelmu niku. Kaji butuh ngelmu, poso butuh, salat butuh, sedekah butuh. Salat lah rambok ngelmu yo jenjat-jenjet rukoh nganggur. Salat kok wis imame takbir kok isih ngenang ngene. Iki salat ta ora? Anje pamer rukoh mbah piye? Ngono niku. Lho nggih. Ngelmu sedaya menak oleh didongengno. Kita duwe nabi sugih-sugih nabi. Sinten? Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman iku garwane nak maca sejarah wong aku ora menangi. Garwane iku 1000, Pak. Nomor 1000 iku jenenge Ratu sapa? Bilqis saka negara Sabak. Sabak iku mbiyen wonge nyembah srengenge. Cara Jepang ngono ning Jawa jarene wong tuwa nak esuk kon ngadep srengenge ambek muni sae kere ngono. Napa sae kere jarene wong tuwa-tuwa lho, Mbah. Negara Sabak. Lho, negara Sabak iku sugih-sugih wong. Iku Ratu Bilqis mau sing bendungane dimungkinkan berapa ratus tahun gak ngarah jebrol, tapi akhirnya jebrol. Naudzubillah min dzalik. Mulane wong ku esuk sore bengi rene iku mereka karo sing hebat. Sing hebat sapa? Gusti Allah. Ora ana hebat, Kang. Juwaduk lah mati. Juwaduk rasa duwe akeh, nak lara gak doyan mangan. Wis mbok tawani opo ae, gak doyan. Wong nek lara iku mbok piye? Mbok tari. Es yo Mbak yo, es yo Mbah, es yo. Ora usah, cangkemku pahit. Lho, cangkem kok pahit. Mbok kei masak apa ora doyan cangkeme
Wis sing penting seger waras. Ngono ku ndonga terus bendina. Dongane ya nak subuh. Wakini saroma konjut iku ana donga wa afini fiman afait wa tawalani fiman tawal. Mana segewas to Pak. Dadi Allahumma dini fiman hadait wa afini fiman, muga-muga Allah ngeke seger waras. Lho ngono iku wa afini fiman afait ngoten to. Nun sewu seger waras. Seger waras enake sembah kok Bu. Mangan ora larangan apa-apa, ora kena kolesterol, ora darah tinggi. Urip kok ana doloro kabeh. Duwe dhuwit karo oleh man sate jare darah tinggi. Urip ora oleh man santen jare koles malah lara kabeh. Ngono kok urip barang kowe. Tenan kowe enak sambah Bu. Ngelmoni dingelmoni kabeh niku jajal. Poso dingelmoni. Biasanya aku nak poso pertama nerangno poso kok ngidangi dunek-neki wong. Itu yo dilek aku ngono. Ora batal Pak, ya ora batal ngono. Itu kok batal ku to piye? Itu batal nek itu campur oseng-oseng tempe ngono. Nggih to? Batal iku nek idune campur oseng-oseng mulane disunahno kon sikatan sebelum zawal asal urung matahari belum lingsir Mbah, urung dewang iku isih diolehno siwakan. Lah nek wis bedhok kok glingsir matahari wis glewang ora usah siwakan, wis abape badhek-badhek lah. Apik ora siwakan kan ngoten. Lah nek bar sahur yo dikon sikatan kon siwakan kon kemumbah kono kon nliliti untu. Dene mbok sliti kok jam 10 kono kluyar-kluyur gureh. Apa iki? Apa iki pamane lho Bu? Umpamane kok gureh. Nah kowe ro nek gureh yo idokno kok malah mbok lek. Lha iku lagi batal pasane mergo idune campur geteh utawa campur oseng. Nek ora campur ya diulul lah ra apa-apa kok. Wong poso kok nek-neki wong metu sithik mati wong ngono. Wong poso kok nek-neki wong. Ngelmoni. Dingelmoni. Nuwun sewu. Sahure dingelmoni iku agek posone. Engko urung mangane dingelmoni, maca bismillah gen ora ndang mati. Mbok mati-mati ya mati syahid. Muga ning gone kitab I'anah nika Sarah Fakul Mu'in man aroda ayah ya saidan sing sapa kepen urip bahagia wa ya mutasyahidan nek kapundhut ditung mati syahid falyakul indab tidai kulisain bismillahirrahmanirrahim. Iku nek kepengin mati syahid ora usah petentengan. Ngamal sapa sing anggere ora najis, ora rusuh, maca bismillah. Genjong anak putu ngene iki keturun ngap tipi digenjong ambek maca bismillahirrahmanirrahim ngono. Aja kok mbok bodoni ngaleh-ngaleh udan-udan. Wong tuwa kok bodoni wong ngono. Wong ora dosa ora apa kok dibodoni. Bismillahirrahmanirrahim. Niku teng kitab kok karek atut. Awak dhewe iki wong awam karek atut. Kitab I'anah ku Sarah Fathul Mu'in Pak. Man aroda ayah ya saidan wa ya mutasyahidan falyakul indab tidai kulli syai'in bismillahirrahmanirrahim. kecuali kaya nisi umbel ora usah maca bismillah, cewok ora usah maca bismillah, ngeruk sampah ora usah maca bismillah, buak sampah ora usah maca bismillah. Semua sing bangsa sing kaya
rusuh-rusuh niku lah nggih semua mustakzar iku ora pareng maca bismillah dingelmoni niku kula ngelmuni mane esuk-esuk ngaji sing penting niku ditegasno Kanjeng Nabi kok saya kurang marem mbok kiai dia yo do apal kabeh idza raaitum apa riyadul jannah nak kowe do ngerti taman surga fartau iku anggere ustad yo apal Pak hadis iku kowe mlaku-mlaku kok ning kono ana taman surga menggo ramban to sapi melok nyenggut nak wong kono lho melok ngrungok-ngrungokno perintah Kanjeng Nabi nek ning kono kowe mlaku idza raaitum raudhatal jannah to riyadul jannah kok kowe ngerti ning kono ana taman surga menggo melok angono melok ngrungokno fartau maknane melok rambano maknane wong desa ramban melok nyenggut sithik-sithik kono lho maknane napa sahabat takon kila ya Rasulullah wa ma riyadul jannah wa ma iku apa riyadul jannati utawi taman surga Kanjeng Nabi jawab qala khalaqul dzikri lingkaran dzikir. Nah dzikir niki cara Imam Atta maknane iku dzikrul ilmi ning kono ngaji maknane cara Imam Atta. Kaifa tastari bagaimana kau nak membeli kaifatu zaki bagaimana kau zakat kaifatu sholli bagaimana kau sholat iku panggonan dzikir jenenge iku metode Imam Atta. Nah mana ngaji niki utama-utamane ngaji bab fikih Bu ora kok muga-muga tok nggih fikih kuwi buka ya buka ora usah poso gaya wis ana magrib ora buka-buka malah magrib wiridan ae ngasek ngisa salat wis salam yo salam dingelmoni wah salam kok isih barik ala sayyidina Muhammad imame wis bar kok mama barok taala ngasih sing bilale mantine asolata jamah mama barok ta iku goblok ora nganggo ilmu ora nganggo dingelmoni mane nun sewu salate ngelmu bagaimana kamu salat takokno Kiai Mbah Ye Taufik ono kiai neh Mbah apa Kiai Zamroji niku Kiai Ali Zamroji paham nggih nggih niku rabine sing midato niku ora dadi kiai niku pidato sing rabine ku kula rabine sing midato terus dadi kiai nganggur nun sewu rabine niku salate dingelmoni sendakepe dikira-kira sing apik piye tiru kiyaine ya kiai mriki niku apa ngaji ku kiai kene nrangno piye cocok ora kiai ku adoh iku ndelok sik rungokno tok rungokno kok timbang-timbang cocok ta ora mergo saiki ku isine modho paido-paidonan kowe ora usah melok maido ora roh karepe wong nggih mboten kowe karo karepe wong iki usume do maido-maidonan kowe ora usah maido karepe gak mudeng aku mboten paham kula nggih to awan dhewe wis gak paham ngangkat tangan cara sapa Mbah Taufik ya sing niku tut malah melok alikumeni mati wonge wis wong Iran ya ora apa-apa monggo tapi kiai sapa tut nah iki anak pidato rak pencerahan ilmu tapi nek mbek kiai setempat kan kowe langsung contoh umpama niki umpama nggih umpama tak contohno salat iku lanang cek wedok kan bathuk wajib bukaan ora entuk ketutupan aja mok ndelok film ku penting untuk bayaran kok bakas bathuk iku lanang cek wedok kudu bukaan wajib mun wis salat ndiluk monggo ndiluk
Nah enak ndilo enak ndangak. Gitu. Tapi nek cara Kanjeng Nabi mbok kitab apa ae dikongkon ndilo. Ndilo iku aja ndangak, nek ndangak samber klaper. Ana kewan samber kitab apa ae, Kak? Ame kitab sing Irsadul Ibad, ame kitab Fathul Wahhab, ame Fathul Mu'in, ame hadis Bulughul Maram, ame hadis apa jenenge Sarehul Maram jenenge kitab apa Subul Salam, monggo padha ndiluk sing apik. Wong mengarep karepem. Khusuk ndi karek wonge. Khusuk karek wonge. Ndiluk ora khusuk ya akeh kok. Wong ora gambar masjid. Mbok pikir masjid endi kok ngono iku. Ya ora khusuk. Khusuk karek wonge. Wis titik. Madhep monggo. Madhep ya iso khusuk iso ora. Anak ngawasi rukoe tanggane. Iku ruko utangan tak kenceng. Bodo-bodo. Ruko utangan apa kenceng delok utan ora. Tahu ngaji mbek Pak Kurdi tetep rukoh ora ngarah utang. Lah kula nate pidato ora nong pidato kaya aku apa rukoh nggih. Salat iku monggo sandangan opo silakan utangan monggo. Ning khusus salat aja geman utangan kan tau ngono. Ora ditampa salate urung lunas aku ngono kok. Lho kula tak pidato ngono lho. Lah monggo berbeda monggo. Wong utang apa iku nek gak dilunasi ku gak ditampa kok Kang. Kok kowe kok malah rukoh kok utangan. Ya elek-elek penting resik Allahumma. Liyane sing mbonggo ngencer monggo lah. Name utangan kreditan monggo. Tapi kok salat kok ngasih utangan yo Allahu Akbar. Malaikate ora tak tampa urung lunas. Yo ngono kok. Ora ngandel ya wis kok. Nek takono kiai liyane lek bener apa ora kan gitu. Wong kiai yo kathah. Kiai saiki yo pirang-pirang malah. Nek kiai ngono sentek ora iso tambah. Nek wong sing dari kiai tambah akeh, Mbah. Zaman-zaman akhir wis jelas qala ulama'uhu wa kasura khutoba'uhu. Nun sewu kiai sentek, sesithik. Nak tukang pidato tambah akeh. Mane do bingung wong nggodho pidato kabeh, mau pidato kok maido. Mane umbarno ae, ana sak ngene yo meneng ae. Ana sing ngene yo ben, ana sing gak sendakep. Kaya ayat lagu meni sing mundhut yo ben ka apa-apa sah. Salate iku sah. Apa aliram sendakep iku gak dadi rukune salat. Allahu Akbar. Oleh Pak. Nah sing bener ya semene. Semene iki dhuwur udel ngisor dada. Ya ana sing ngene ya oleh. Ambek gandhoki ati oleh. Ana sing tuwa-tuwa ngene. Angsal. Lah nek ngasek mlengak, dadamu gak madhep kiblat ya ora bener. Allah. Ini ngasih ini berarti orang madhep kep. Umpama semene iki ora anggere wong esuk kok Kang. Ambek mbok kiai lah ngene iki angel semene iki. Nak pas duwe dhuwit esuk sakmene. Nak duwe dhuwit, ra duwe dhuwit ya mok semene. Wong ngangkat tangan nak khatmah mangkibeh. Ngomong gampang iki khatmah mangkibeh kenceng pundak loro gampang. Allah gampang. Ra duwe dhuwit wong wedok ngamuk. Allah. Ya mok semene dintok ngene. Ngomong gampang landani. Nun sewu. Iki ndakep. Ora ndakep gak apa-apa. Mung mengkerik kowe oleh kok. Allahu Akbar. Mengerik iku sah, Pak. Aku ora mbakas makruh. Lah mbok ora salat mengerik ya makruh ora apik, mengerik ora apik, tapi salate sah. Aku mbakas sah mbek ora sah. Nak perkara sah-sahan Allahu Akbar. Iku sah. Tapi wong kan
awak dhewe kan belajar pisane menghadap dengan Allah taala. Sekarang wong yo nganggo tata krama. Iku ana, Kak. Lah mbok lanang ora nganggo klambi ora apa-apa, sing penting sarungan, udel dengkul ketutupan, blodet Allahu Akbar. Lho. Apa? Lanang wedok ora rangkepan gak apa-apa, semribit. Ana kipas muni terus ora rangkepan. Aduh. Terus atem ademe cah ning ati. Ora apa-apa. Tetapi itu pun dipertanyakan. Kenapa? Mergo Kanjeng Rasul dawuhne ya ning kitab Yanah juz 1. Napa nika? Innal ardo tastaghfiru lil musalli bisarawil. Sungguh bumi-bumi Tuban manapun don njalukno ngapura karo wong salat bisarawil sebab ndekne do nganggo suwal, do rangkepan. Karek kowe monggo. Nah aku jek roh dalil ku tak lakoni penting, Pak. Ora tak pidatokno, tak lakoni sik. Aku salat mesti rangkepan. Dadi awak ndek kok rangkepan, salat rangkepan, sarung wis apik, nganggo rangkepan, wong nganggo rukuh apik isih tapian alhamdulillah. Allahu Akbar. Lemah muni ngene, ya Allah Gusti. Pak Kurdi sampean ngapura dosane. Mergo salate rangkepan. Nah kok Mbah Taufik niku wong tuwa ora rangkepan. Nah ora rangkepan salat. Allah Akbar. Ya sah. Tapi bumi mending ngene, bekakas sapa iku? Kok gandul-gandul rupane kok ngono rupane kok. Nuwun sewu. Sepele iki butuh ilmu gitu. Ruko yo nang ilmune. Ruko iku disunahno gandokan dengkul. Nek saged kan lurus ruko iku. Ruko nek saged. Lah nek wonge wis gegere sakit. Ramuk ngetok. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lah yo sah to, Kang. Sapa muni gak sah? Ruko iku jengkeng. Gandhe pupu. Lah kok pupu ditekuk lara, Kang. Wong ngadeg iku alal qadir kok. Salat fardhu iku ngadeg alal qadir semua. Endi sing mampu ngadeg kok. Ngerasa ngadeg linggi yo. Kan ngoten. Iku salat wajib, aja mbak tarawih. Tarawih ku iso ngadeg ambek sila ya oleh kok. Tarawih ku ambek linggih ku oleh, senajan iso ngadeg karo linggih ku oleh. Dhewe zuhur, benten ngasar, benten maghrib, nek iso ngadeg wajib ngadeg karena rukun niki lho ngaji sing penting. Lah to mbok idul ganjaran ya ora ngatasi yo. Wong ganjaran langit bumi sak isine iku karo ngaji sak pentutan wis akeh ngaji ra mudeng lah kok. Lho kok ngaji ngono, Bu. Ngaji niku ana sing rukuk gebablasen ngasih ganduan gares. Allahu Akbar. Ya ora apa-apa, ya cuma paido ben. Ana sing gandhe dengkul, ana sing ngasih gares, ana sing mau pupu tok. Mah sing lucune mah ngene, Allahu Akbar, mergo lara mbek ngempet. Kok batine kok suwi ndangane. Isih. Iki anggere muni isih ya batal, nek gak muni isih kok ngene. Kadung ngadeg sik. Imame rong ngadeg, kowe ngadeg sik. Muga pegel. Ora apa-apa to, Pak. Disi imam cuma sekali salate ora batal. Lah nek 2 kali berturut-turut disi mongko salate batal. Utawa kari berturut-turut salate batal. Ngene iki perlu diulangno terus. Aja bosen-bosen. Mun dosa saged sing saged. Tetep siji ana sing ora iso. Nggih? Wong wingi iku perkara riyaya ning nggone aku dhewe kuwi. Aku kon ngimami kan emoh. Mboten Bu kon ngimami riyaya ku wegah aku. Mergo gak iso kusuk kula niku. Lah kok ora iso kusuk, Pak. Lah nek kusuk piye ambek ngitung? Anak makmum genah.
Allahu Akbar kan Allahu Akbar. Imam ambek ngitung drijine kok bar ngene, Bang. Anak kaken. Iki mengke riyo lek Bu. Riyo kan mbuh kapan mbuh jemaah mbuh setu kan gak roh gitu. Kayak nunggu pengumuman toh. Nah aku seneng ndang bodo aku. Wong poso iku nyoro kok ora ngopi, ora udut. Ora mangan, ora ngom. Narino maksude iku kaya lakone malaikat kok. Malaikat tak ora mangan, ora ngombe. Cawang kuno-kuno nak poso ngen kula kan tesih nang dalu ngoten ning masjid niku. Ingsun ngimanaken malaikat iku werna-werna rupane, werna-werna gawene, werna ngibadahe tanpa syahwat, tanpa nafsu, ora bapa, ora ibu, ora bira duwe anak, ora pegot ngibadahe maring Allah. Ngono-ngono barang, ora mangan, ora ngombe. Ngono diwaca kabeh. Yo perkara kitab Aqidatul Awam niku lah. Wal malakul ladzi bila abin wa la aklala surba wala naumalahum. Malaikat niku ora mangan, ora ngombe. Lah iki mbok lakoni aku kowe nak rina kaya malaikat, ora mangan, ora ngombe. Lah atur riyo niku imam kan nyoro. Salat riyo yo ngelmoni. Jajal sing ora ngaji ingeti tok ora beda riyane mbek wong ngaji diingeti tok ora pamane salat karo atut karo atut imam pamane salat riyaya niku Bu salat apa ae liyane nyolati mayit salat apa ae liyane nyolati mayit takbir sing wajib iku takbir pertama tok jenenge takbiratul awas. Nah, iki diapal udune. Takbir sing wajib pertama tok jenenge takbiratul ihram. Berarti takbir teruse nak imame lali ora usah mbok gremengi, salate sah, malah ndang bar niku kok. Mun nek salat riyaya umpamane usolli sunnata Idul Fitri ora sorap Jawa lah niat ingsun nglakoni salat sunat Idul Fitri makmuman Allahu Akbar. Kowe nganggo rakaatene monggo, ora nganggo rakaatene ra apa-apa. Kowe meh muni mustaqbil kiblati apik, ora maca ya ora apa-apa. Ameh muni lillahi taala karepem, ora lillahi taala ya ora apa. Sing wajib usolli sunnata Idul Fitri. Cara Jawane aku niat salat Idul Fitri sunah dadi makmum. Iki kudu ditakyin, kudu dijelasno nek mau usolli sunatan Allahu Akbar ora dadi riyaya tapi sunat mutlak. Nek tarawih niat ingsun sunat tarawih makmuman Allahu Akbar kudu ana salat sunah tarawih. Nak usolli sunatan niat ingsun sunah kok Allahu Akbar mongko dadi salat sunat mutlak. Iki ngene iki lah diopeni. Saiki akeh wong pinter somben. Salat-salate Mbah ngaji tak deloke suda ngene kok. Malah wingi ning kene ku nak ning gone kene iki semanding ku malah sing ngaji ditumpakno motor gratis. Panitiane mbek modal nggo marani ngulehno. Nah ndek akad ndek ngene kene iki ning ndi saka kula. Niku ance dari tim-time do golek ngabari kabeh per desa. Iki tak delok ya saya suda ngene. Ngance ganjaran niku somben ra saiki ya. Momo ganjane saiki wujud dhuwit ngono ya do mangkat kabeh. Momo 17 derajat dijoli 2.700 ya do mangkat ya. 17 derajat mau jamaah 17 derajat Pak. Iku sak jamaan. Iki sing patang
sing patang jaman ra usah dikai sok ben lah sing siji kenceng saiki 2,7 juta enak ngono jane umpama wah iku bek mejite pun ora usah bahas kok kono ya to dadi salat mangke niku niat ingsun nglakoni salat sunat Idul Fitri makmu iki sing dikrentekno Pak ning ati niat ingsun nglakoni salat sunat Idul makmuman mergo jamaah pun titik lah imame ora sambuk ora ayu imam riyo iku cek imaman cek ora imamano lillahi ta'ala sah mergo iki salat riya tunggale dhuwur kata dhuwur Bu maghrib yo sapa sing rodok nang sapa rodok awan nang sapa kowe Kang kowe nang Kang Rene iso Kang Rene Kang kowe Rene bisa sini enggak nah ini aku ngaji Rene Rene iki umpama kiblate kono umpama sampean salat yo salat apa lah maghrib pamane yo berarti kita takbir nah takbir dhewean ora imaman gak apa-apa mun sampean salat Allahu Akbar saiki ampun kula teko terus aku niat ingsun nglakoni salat pendune salat maghrib pendune salat makmuman lillahi Allahu Akbar iki aku untuk jamaah maghrib mergo aku imame senajan tak makmumi gak entuk gandan jamaah mergo dene gak imam nami salate sah salate imami tetep sah kula sah imame sah senajan imame ora imaman lillahi mergo salat maghrib termasuk salat riyaya engko itu ampun wis titik dhewe nek iki Jumatan nak Jumatan mongko kudu usolli fardhu Jumati imam lillahi nek imame kok gak niat imaman sak masjid gak sah kabeh senajan makmume muni makmuman tapi imame wajib muni imam contoh pun ngaji nggih dadi makmum gak apa-apa dicablek lah kok dicablek Bang dicablek iku maksude gen roh dimakmumi nah Nenek. Ngaji. Iki ngaji yo, enggak apa-apa kan? Nah, lah nek iki ndelah untuk sak rakaat lah. Untuk 1 rakaat ternyata saya baru datang. Aku ame jamaah genro tak makmumi, tak cablek. Tak demek. Iki nak mudeng langsung rentek imaman ning ati. Senajan wis entuk sak rakaat. Ora kok muninge dicablek kok ana apa. Oh, enggak gitu. Ini kode. Mohon nggih. Lah, malah yang paling penting lagi wingi tak atur ning soko. Nek ana wong salat jamaah, imame ora krungu wacanane. Contone salat zuhur dan contone salat ngasar. Pesene Kanjeng Nabi la taqra'u illa bi ummil kitab. Kowe aja maca apa-apa liyane maca monggo perak pun. Cek dhuwur cek ngasar. Jamaah ning masjid cek ning langgar musala sura. Jamaah dhuwur langsung usolli fandonduri makmuman lillahi ta'ala Allahu Akbar maca pesene Kanjeng Nabi la taqra'u illa bi ummil kitab aja maca apa-apa sak liyane maca mergo kowe ku makmum lah kok iso ngono imame macane kan disunahno alon-alon makmume ora krungu mergo makmum ora krungu makmum takbir ndang maca kok malah maca kabir ora barbar ketara ora ngaji lho niki jajal
sepele ketoke Pak. Aku gak ndisiki wong-wong gak keminter. Tapi jarang wong nerangno ngene iki. Lho saya lho. Bahkan nek aku leh ngomong, ndek apan kowe tau krungu ngene iki? Nah kowe mau takok karo aku, Pak niku kitab apa? Ora usah dhuwur-dhuwur, kitab takrib Abu Suja iku ana. La takra'u illa bi ummil kitab. Aja maca apa-apa kejaba maca mergo salat dhuwur salat ngasar salate ora banter. Nah imame kok ora krungu wacanane karena sandur dan asar iku disunahno alon-alon, makmume ora krungu, nek makmum takbir ndang maca niki sengaja ngemeno ngaji teng mriki pentinge niku Bu. Ora kok muga-muga tok mboten perlu ngaji. Mohon nggih. Lah riyaya mangke jamaah niku jenengan kudu makmuman lillahi taala. Mergo dadi imame bebas. Imame ameh imaman ya monggo, ora imaman ya ora apa-apa. Imaman kudu ngrentekno dadi imam iku nek salat Jumatan. Pak, Jumatan iku rak wong lanang. Wong wedok rak mboten. Umpama wong wedok Jumatan ya ora apa-apa. Umpama anak ngandakno kuwi Jumatan cek riyaya sing wong wedok do teko akeh oleh. Sing penting sing diolehno nomor 1 wong wedok sing diwedhaki ora kenek. Maksude ajuzun wedok sing tuwek tuwek. Esuk nak riyaya ora usah lipstikan. Mundak nimbulno fitnah. Nun sewu. Mbok takokno kiai jagat wetan jagat kulon. Umpama wedok piye Pak mbek ning masjid ana lanang ora apa-apa. Ning nek iso wong wedok sing ajuzun, wong wedok sing tuwek. Umpamane ngono. Wah kok nom melok Pak, nak melok yo tutupono rae aja malah nganggo gincu aku ngono. Gitu. Pun. Lah Jumatan Pak, Jumatan wong wedok angsal oleh saged mawon. Lah nek wis Jumatan napa kudu disendur Pak? Mboten. Senajan wong wedok nek wis melok Jumatan wis ora kewajiban salat duhur. Kanggone sing tuwek. Umpama lah nek ra Jumatan, lah iki termasuk tambahane. Ora lanang, ora wadon kok salat dhuwur dina Jumat. Aja kesusun dhuwur nek urung Jumatan rampung. Bahasane wong kuno aja salat dhuwur sik nek wong Jumatan urung medun. Wong kuno urung medun. Nek ana zaman kuno Jumatan kok dur telu. Andan Jumatan wis munggah. Nak wong Jumatan rampung, Jumatan wis medun. Wedok cek lanang umpama kok ora Jumatan, aja nduhur-nduhur nek Jumatan urung ngene iki lho Pak, perlu diseselno ning pengajian wisata rohani, cek wisata hati, cek wisata ilmu, ngaji bentuk ngene sangat pentinge. Saestu aku iso mbok ngaji kaya kono-kono iso, ngaji model-model sing ngono iku. Nak trimo aku nek ning nggone Tasikmadu yo tak konokno yo muga ana terbang ngene iki. Lah tak kono yo tak kanokno do nyanyi dinyanyekno lek. Mosok nek dinyanyekno lek Bu. Modele ngono. Nah aku ngono, aku nyanyi yo macem-macem iso kabeh kok. Oh, kula niku nyanyi jog cilik. Aku ndek cilik nyanyi Bapak Pocong iso kok. Iso bapak apa? Bapak Pocong iso nek termo saiki iku. Sing angel ku ngaji nerangno ngene lho Pak. Ora anggere wong ngaji nerang ngaji kok pondok ora wani nerangno ngene iki. Tenan Pak.
Anak perkara sing ngono-ngono kok tunggale penyakit hati menjadi duri. Astagfirullah mesti jawabane. Ra ngono. Ra ngono. Anak sing lah yo jawab selawat lah. Jawab astagfirullah rabbal baraya. Ra ngono. Lho lah nggih ra ngoten nah. Umpamane terus kowe terus Rabbi aku bukanlah ahli surga. Nganti wong ngene kok swarga le. Namun ku tak sanggup dalam Rabbi engkaulah yang maha kuasa, ampuni hamba yang telah berdosa. Husnul khotimah menemui mati, tersenyum di akhir hayat nanti. Astagfirullah baroya. Sing tuwa sabar. Iki cara saiki, Pak. Iki cara kuno. Ilahilas tolil firdausi ahla wala aqwa alan naril jahimi fahabli taubatau waghfir dunubi fa innaka ghafirud dzambil adzim. Iki cara wong kuno-kuno nak diwaca ping 5 bar Jumatan matine mesti mati nggo iman. Kamakola kitab I'anatut Thalibin, kitabe iku cara Jawane kan Gusti kula gak pantes ning swarga Firdaus, tapi kula gak kuat ning neraka Jahim. Niku cara Jawane kan ngoten, Mbah. Iku Imam Abu Nas muni ilahilas tolil firdausi ahla wala aqwa alan naril jahimi fahabli taubatan waghfir dunubi fa innaka ghafirud dzambil adzim. Iki wong kuno-kuno terus. Nak terus ya ono wa umrina kisun fi kulli yaumin wa dzambiza itun kaifa timan. Iku cara wong kuno-kuno, Mbah. Nek cah nom-nom kan Rabbi aku bukanlah ahli surga, namun ku tak sanggup dalam neraka. Rabbi engkaulah yang maha kuasa, ampuni hamba yang telah berdosa. Husnul khotimah menemui mati, tersenyum di akhir hayat. Nah, nak kepen mati mesem iku kitab sak donya. Orang mantep ya kowe. Iku maca selawat sedina sengine ping 1000. Waki Pak yo ora aki.
Wong Sholah Muhammad tuh nak ping 100 tak meniti mok 3 menit tok Pak. Sholah Muhammad tuh angger apa 3 menit iku entuk 100. Berarti gak setengah jam apa? Sholah Muhammad. Nek aku selamat. Lho kan ngoten. Lah kitab sak donya kan ngono, ngaji mbok ning ndi mbok kiai sapa ya ngono Pak. Maca sepisan dijoli ping 10, maca ping 10 dijoli ping 100, kok maca ping 100 dijoli ping 1000. Dan barang siapa membaca salawat 1000 kali ora mati-mati nirung roh suwargane. Kitab sak donya. Ngaji kok mamang bangkune sing mantep. Ndak iya kabeh kiai nang anjir adohno kene sapa tak dudone. Mosok kiai goblok aku. Nuwun sewu. Sholah Muhammad sepisan ijole ping 10. Nek maca ping 10 dijole ping 100. Nek maca ping 100 dijole ping 1000. Nek maca sedina ping 1000 to sedina ping 1000 ora mati-mati nek urung roh suwargane. Tegese matine meh tersenyum di akhir hayat nanti. Wes jam 7 wes. Lo jam 7 mau jam 7 lo mau jam 7. Jam 7 kan gitu. Mau nek. Lah kan ngoten. Ngene iku mau penting ku diapalno, dilakoni. Ngaji ku samratuhu ora kok akeh sithik tapi ngamalno kanthi istiqomah. Tak takokno kiai mulai kula pidato ning Cilongok Tangerang. Ngasek teko Semampir klopol awur ndesmo ta apa pidato teng mriko kula. Sing ngetan lho sing rono. Sing idul teko Tumpang Malang pidatoku. Sing nyabrang segoro pidato teko Tulang Bawang. Tak takono kiye dia iku mari mandi kuwi sing penting istiqomah. Jebule ngono Pak. Ora pokok donga apa-apa, sing penting istiqomah. Mane istiqomahno cek ngajine, cek wiridane iku istiqomah. Astagfirullah. Ya istiqomah ngono iku. Mun muga-muga manfaat barokah. Niki ana titipan kirim doa kanggo sing wis kabundut, muga-muga disepuro dosane, ketampi sedaya amalipun, sing gerah muga-muga ndang diangkat waras kabeh nggih. Sapa ae niki rasah jebut jane. Kiai ku ora kurang dalan. Maksudnya sapa ae jenenge niki rasa tak sebut apa-apa ya. Waca tara. Ngono gak percaya ngene. Ndi kemun kota mati apa? Sing anu niki amanah keluarga Ibu Karsih asrama haji niki. Kirim doa dumateng Bapak Kasdu, Bapak Masral, Bapak Supriyadi almarhum Bapak Supriyadi, almarhum Bapak Sukandar, almarhum Joko Sutrisno, almarhum Kacung, almarhum Haryanto, almarhumah Ibu Tasmirah, almarhumah Mbah Sanggem, almarhum Mas Siyati, almarhumah Masyata kayak Mbak Jasmani, almarhum Pak Jasmani. Ya, nah niki malih mohon barokah doa keluarga jamaah ngaji wisata rohani Al-Falah Tuban. Sangkon saking sapa niki kula Mbah Samsuri. Ha, Mbah Samsuri Kedung ndi niki. Donatur sayur gratis Al-Falah Tuban, semoga diberi rezeki yang barokah, panjang umur dan sehat selalu Mbah. Bapak Muhammad Fauzan, Bapak Herman, Putri Ana, semoga lekas sembuh, amin, Allahumma amin nggih. Wis niki tok nggih pun sedaya sing ngaji tak tampi dhewe, muga-muga gak mati-mati. Allahumma
Lah ngoten Bu. Pangono sehat, panjang umur, doyan mangan ya, sregep ngibadah. Lah urip tok nggo apa le Kang? Muntang urip gak doyan mangan. Ayo mati. Urip kok gak doyan. Nah, urip panjang umur yang doyan mangan. Yo doyan mangan tok ngibadah. Kang kabeh niku ibadah napa mawon insyaallah dadi swarga. Nggih to. Ngaji sampean ameh ngidu yo swarga, mlaku yo ganjaran, dehem yo ganjaran, watuke ganjaran kok. Wong ngaji gak ana kabeh gak ngibadah Pak. Alhamdulillah. Ngono sewu yo. Eko sapa eko sing muni ditutup tutup muni ngono. Suwarga tansah mengolawange dicawesake kanggo sapa sing bedhek amale lan kuat imane rikala urip ana dunyane ya Rasulullah salamun alaihi ya Rafi Ashari wa darati atadiyati rotal alami ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasilak bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi washabihi haqqa qadamid lazim. Alhamdulillahirabbil alamin ya Ghaffar ya Ghafur ya Rahman ya Rahim. Ighfir lana wa li walidina wa li masyayikhina wa li jamaatina wa li ikhwanina wa li jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma taqabbal minna sholatana, taqabbal minna siyamana, taqabbal minna qiyamana, taqabbal minna shadaqatana wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haq wa anta khul fatihin ya rahmanad dunya wal akhirah bi barakati syahri Ramadan atil umrona fi taatika wa mahabbatika wa ridhoka wahyina hayatan thayyibatan wa tafasamal iman walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil anad ing syariah kang tihen risane anas gandikane kapindo mulya akan ing rampuane
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.